Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nurdinah insyaallah terusinlah sahasan daru. Bismillah kita berdakwah semuruh yang daru semahaman ayat dimarahi pada Al-Fatihah. Wabillahi taufiqan rojiyah sederu. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyartu wujubiha utawi syarat wajib zakat iku atap lugo yento tumeka apa muasyarat. Muasyarat tumeka khamsata ausukin ing limo piro-piro wasak tahdidan kelawan itungan matesi. Wahia utawi khamsata ausukin iku alfun sewu wasitu mi'atin lan nematus wasitu mi'ati ridlin lan nematus kati bagdadiyatin kang bungso bagdad idil wasaku krono utawi sawasak iku situna suwida apane so'an so'i famajmu'ul khamsati mongka utawi kumpulane limo iku salah sumi'ati so'in telung atus so' waso utawi sakso iku arba atu abdadin papat piro piro mud fayakunu mongko ono apaan niso punisob iku alfa mudin sewu mud wami atai mudin lan rongatus mud watamamul milki lan sampurnane miliki wa ilam yubasir senajan to ora nandangi sopal maliku wong kang miliki wala naibuhu lan naibe gantine malik zira atahu ing nandur al habbu ing nandur al habbu wiji kan wako ako yento tumibo opo al habbu wiji binafsihi kelawan awak diwene habbu fiyati malikihi ing dalem panyekele wong kang miliki habbu indah hamlil gulati ing dalam naliko nggawa paweton paweton masalan kelawan umpamane au bil ka inah witairin utawa kelawan kelawan oleh dibaake sepadane manuk kan wakoat ka yen to tumibo opal asafiru piro-piro emprit alasana pilih ngatase piro-piro ulen-ulen ulen-ulen fatana saru nuli rontok opo alhabu wiji wana batalan cukul opo alhabu fata cipu mongko wajib opo azakatu zakat fizalika ing dalam mengkono-mengkono alhabu in balagola muntu meko opo zalik nisoban ing sak nisob wakoro jalan kecoba fizalika milki kelawan mengkono-mengkono miliki opo ma perkoro nabata kang cukul opo mamin habin saking wiji hamala kang gowo hu ing habin opo asailu banjir bidaril harbi saking disone kafir harbi ila ardina maring bumi kita wairil memlukati kang ora den miliki liahadin kedi wong suwiji fala zakat mongko ora ono zakat iku maujud fihi ing dalem ma fihi ing dalem ma mana bata min habbin liana ukrana temen setuhune ma iku fai'un bondo fe wal maliku tai wong kang miliki iku wairu mu'ayyanin ora kang den tentu ake amalau kanat anapun lamun ono opo ardun iku mamlukatun kang den iku mamlukatan kang den miliki fayamliku mongko miliki hu ing mah sopo manwong
nabata kang cukul apa ma biardihi ing dalam bumi neman walau hamalan lamun tonggowo lan lamun tonggowo opal hawa u angin awil ma'u utawa banyu habban ing wiji mamlukan kang den miliki fanabata nuli cukul apa habban biardin ing dalam bumi fa'in a'rodo mongkolamun mengu anhu saking habban sopo malikuhu wong kang miliki habban fahuwa mongkau tawi habban ikuli sohibil ardi ketwi wong kang duweni bumi walaihilat iku wajib ingatase sohibil ardi zakatuhu utawi zakate habban awlam yu'rid utawa ora mengu sopo sohibil ardi rin awlam yu'rid utawa ora mengu sopo malikuhu sopo malikuhu anhu saking habban fahuwa mongkau tawi habban ikulahu kedue malikuhu walaihilan iku wajib ingatase malikuhu zakatuhu utawi zakate habban wa ujratu mislil ardi utawi opah pepadane bumi iku li sahibiha kedue wong kang duweni ardi wa yudumulan den kumpulake apa naun werna minan nabiti saking perkara kang cukul ila nauin maring werna akhara kang uteh ka inabin kaya dene anggur misriyen kang bangsa misri au samien utawa kang bangsa sam bikhilafi ikhtilafil jinsi kelawan bedani bedone jinis kaburin kaya dene gandum bur bisa irin kelawan gandum putih watu rojulan dento agyo pa zakatu zakat inda ikhtilafi naui ing dalam naliko bedone werno bingkulin saking saben-saben siji minal anwa'i saking piro-piro werno bikistihi kelawan bikistihi kelawan timbangane kulin intaya saro lamun gampang opo tukhroju zakah inda ikhtilafin naw fa'in asro mongko lamun angel opo tukhroju zakah inda ikhtilafin naw likasrotil anwa'i krono agai piro-piro werno wakillati mikdari kulin lan kidi'e kiro-kiro ne saben-saben siji minha saking anwa' ukhrija mongko dento ake opal wasatu tengah-tengah la'ak laha ora luweh luhure anwa' wala adnahalan ora luweh asore anwa' wazar al-ambih wazir al-abi utawi rong tandurane mongso setahun utawi rong tandurane mongso setahun wahua utawi al-am iku isna asyara rolas apane syahron wulane wazir al-abi iku yudomani den kumpulake opo zar al-am in wako alamun tumibo opo hasoduhu mapanene zar al-am fi amin ing dalem taun wahidin kang siji biaya kuna gambari kelawan yenta ana iku baina hasadil awali ing dalem antarane panene guguan kang awal wasanilan kang kaping pindho apa akalu mongso kang luwih kidik min isnai asar saking rolas abane syahrun wulane Arobiatan kampung suarok wain wako alan lamun tumibo opo zar uhuma kukuwane zar aamin fi amaini ing dalem rong taun biangkana gambar kelawan yenta ono iku baina zar il awali antarane kukuwan kang awal wa zar isanilan kukuwan kang kaping pindu opo isna asaro rolas apane syahrun wulane wabena hasoti sanilan ing dalem antarane panenane guguan kang kaping pindu wal awalilan kang awal opo aku lumongso kang luwih kidik minzalika saking mengkono
Isnai azaro saharun, isnai azaro saharun. Wal muradu tawi perkara kang den karepake biwukuhi hasotihi makelawan tumibane panenane zar al am fi amin ing dalem setahun iku ayab lugo yenta tumeka apa zar al am awanal hasoti ing pira-pira mangsane panen. Wa ilam yakok senajan to durung tumiba apa awanal hasot bil fa'li kelawan nyoto. Wa mislu zar'ain lan iku madan iku guan loro asamroni utawi wahuhan loro. Wa ko agang tumibo opo al itla'ani pertelone manggar loro, pertelone manggar loro, pertelo fi amin ing dalem setahun. Wa ilam yatahid senajan to ora tunggal apa kot uhuma ngunduh, ngunduh samaroni, samaroni fi amin ing dalam tahun wahidin kang siji. Fal ibrotu mongko utawi pamilang-milang fil hukubi ing dalam piro-piro wiji bil hasodi kelawan panen iku bil kuwati kelawan roso. Wafisi marilan ing dalam piro-piro wah-wahan iku bil itla'i kelawan pertelone manggar, pertelone manggar. Naam yo betul fal ibrotu fil hububillah lau asmaro labun metuwoi opo nahlun wit kurmo fi amin ing dalam setahun marota ini kelawan rong ambalan fala yudomu mongko oraden kumpulake opo samrun opo samar balhuma bali utawi samar loro iku kasamaroti amaini kaya woh-wohan rong taun, kaya woh-wohan rong taun. Ilhakon krono mada agilin nadini maring perkoro kang longko dibadani bil aami kelawan perkoro kang luih umum wal agla bilan kang luih kapra. Wakana khilan iku kaya wit kurmo kuluma utawi saben-saben perkoro wit-witan sa'duhu kang utawi tingkai ma iku ala yusmiro yento orang ngeto ake wah opo ma fil ami ing dalam mongso setahun ila marotan angin kelawan ambal wahidat dan kang sepisan. Far'un kola dawu sop ahmadu as-suhaibiyu wa afdalu anwa ilkas biu tayluwe utamane piro-piro warnane nyambut gawe iku aziro atu gugu gugu. Suma sina atu nuli pertukangan, pertukangan. Suma tijaro tu nuli dagang. Wakanalan ono sopo kulu nabiyen saben-saben nabi iku lahu iku kedue kulu nabiyen hirfatun utawi penggawian. Wakasbun tegese penggawian. Fakana wongka ono sopo adamu nabi adam iku zarroan tukang gugu petani. Wa awaluson aden utawi kawitane penggawian umilat kang den lakoni apa son aden ala wajil ardi ing atase lumai bumi iku alharsu ngluku, ngluku. Wa awaluman utawi kawitane wong harosa kang ngluku sapa man iku adamu nabi adam. Suma adroka nuli menangi hu ing nabi adam apa ta'abu kangelan fi akhirin nahari ing dalam akhiri raino. Fakola moko dewu sopo nabi adam li hawa amaring dewi hawa izro'i nanduro utanggu kuwa siro wadon ma ing perkoro kot bagia kang teman-teman isih keri opo ma. Fasoro moko dedi opo zaruha guguani dewi hawa iku syairon gandum putih. Fata ajabah mengkau gawak sopo nabi adam min zalika saking mengkono-mengkono fasor zar'uha syairon. Fa'auha mengkau paring wahyu sopo Allah gusti Allah ilaihi maring nabi adam. Ulama atau ating dalem semangsane anut sopo dewi hawa al-adwa ing musuh wal musyirolan kang aweh isaro
wa huwa utawi al-adu wal musir iku asyaitanu syaitan. Badal tu mongko ganti sapa ingsun laha maring Dewi Hawa al-qamha ing gandum diganti bisa iri kelawan gandum putih. Wakila lantin ucapake apa lama habato ing dalam sebangsane temurun sapa Adamu Nabi Adam fil Hindi ing dalam negara Hindi istada mongko banget bihi kelawan Nabi Adam apa alju uluwe. Wajah abang kata kau ing Nabi Adam sapa Jibril malaikat Jibril. Bisaura ini kelawan gowo sapi loro. Ahmaro ini kang abang karune. Wasalah si habatin lan telu piro-piro wiji minal hintoti saking gandum. Wakolala dawuh sapa malaikat Jibril lahu maring Nabi Adam. Lakaiku kedui siro habatani utai wiji loro. Wali Hawa alan iku kedui Dewi Hawa habatun utai wiji siji. Habatun utai wiji wahidatun kang siji. Fasoro mongko dadi kuli Zakari kedui wong lanang opo mislu hadil unsaya ini padane dumdumane wong wadon loro. Kulu habatin utai saben-saben wiji iku wasluha utawi timbangane habah iku mi'atu alfi dirhamin satu sewu dirham. Wasamanu mi'ati dirhamin lan wolongatus dirham. Fazaru amongko gugu sopo Nabi Adam. Wahasoda lan manen sopo Nabi Adam. Watohana lan nutu sopo Nabi Adam. Wahobaza lan gawe roti sopo Nabi Adam. Fi arba'i sa'atin ing dalem papat piro-piro jam. Wa kana lan ana sapa Idris Nabi Idris iku khayyatan tukang jahit. Wa kana lan ana sapa Nuh Nabi Nuh iku najaran tukang kayu. Aisona antegese pertukangan. Wa kadzalan iku kaya mengkono-mengkono Nabi Nuh Zakaria utai Nabi Zakaria. Wa kana lan ana sapa Ibrahim Nabi Ibrahim iku bazazan tukang kain. Ayyabi utegese adol sapa Nabi Ibrahim anwa al-malbusi ing pira-pira warnane penganggo. Wa kana lan ana sapa Nabi Musa, sapa Musa Nabi Musa iku katiban juru tulis. Yaktubu kang nulis sapa Nabi Musa at-Taurata ing Taurat. Diatihi kelawan astori Nabi Musa. Wa kana lan ana sapa Nabi Musa iku aji rasu aibin. Buruwe Nabi Su'ed. Wa kana lan ana sapa Dawud Nabi Dawud iku haddadan tukang pati. Wa kana lan ana sapa Sulaimanu Nabi Sulaiman iku yadfiru ngenap sapa Nabi Sulaiman al-khusa ing belarak kurma. Wahua utawi khuso iku warokun nahli godonge wit kurma. Wa kana lan ana sapa Nabi Yuna Nabi kita sallallahu alaihi wasallam iku yapi u adol sapa Nabi Yuna wa yasari lan tuku sapa Kanjeng Nabi binaktin kelawan kenceng wa nasi atin lan sumoyo wa yahmiru lan gowo sapa Kanjeng Nabi ma ing perkara istaro kang tuku sapa Kanjeng Nabi hu ikmah ila baitihi maring daleme Kanjeng Nabi. Fayakulu mongko ngucap sapa bae uhu wong kang adol mah lahu maring Kanjeng Nabi. Ati aweyo tuan li ing ingsun. Ahmilu mongko gowo sapa ingsun hu ikmah. Faya kulo mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sahibu syai'i utai wong kang duweni suwi-wici iku aula luweh ngahaki pihamlihi kelawan gowo syai'. Lakin nasyira'u tetapine utawi tuku badal bisati ing dalam sakwise kautuse Kanjeng Nabi iku aghlabu luweh kaprah. Wa badal hijrotilan ing dalam sakwise hijrah lab yufat ora den apal apa albai'u akot be'.
Wa masyiro ulan anapun utawi tuku iku fakasirun moko akeh. Wa ajarolan nyewa akeh sopo Kanjeng Nabi aibian ajar tegese kelawan yen to nyewa akeh sopo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ilkahu ing miliki Kanjeng Nabi alal ghairi ngatasi wong liya. Wa stajarolan amrih nyewa sopo Kanjeng Nabi aibian istajaro tegese kelawan yen to amrih nyewa sopo Kanjeng Nabi ala syahsin ega tase awa-awaan liyakito krono arai jahit sopo sahes saubahu ing dodote Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam masalan kelawan umpamane. Wal istijaru utawi amrih nyewa iku aglabu luweh kaprah. Wa ajarolan nyewa ake sopo Kanjeng Nabi nafsahu ing awak diwini Kanjeng Nabi kembalan nubuah di ing dalam saat turungi nubuah lirok yil gonawi krono angon wedus. Wali Khadijah talan maring Dewi Khadijah lil itijari krono dagang. Wa syarokalan sekutonan sopo Kanjeng Nabi wa wakalalan makilake sopo Kanjeng Nabi wa tawakalalan tompo wakil sopo Kanjeng Nabi wa taukilu utai makilake ku aksarul luweh akeh wa uhdialan den hadiai sopo lahu Kanjeng Nabi wa kobilalan rimo sopo Kanjeng Nabi wa awadolan gawe ganti sopo Kanjeng Nabi wa uhibalan den wei sopo lahu mari Kanjeng Nabi wa kobilalan rimo sopo Kanjeng Nabi wa sa'arolan yileh sopo Kanjeng Nabi intah was tutup opo kila Allah alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.